ning dinakin Kang Mas sing nyakseni cintana kula karo sampean anak bos martabak Mimi Juju Mama Warsono ora ketinggalan Sapa maneh kanggo sing lagi mantau bareng GK Pro wonten khusus wong ayu sapa Jeng bos Galuajeng Mimi Haja Ida hormat mama kawin kedua jareku bener cinta jareku bener sayang tapi nyatane bohong buktine omong kosong tubuh sekedar omong kosong mengko bakal tadi kenyataan kula perlu bukti Kang Mas duwe ati dusta dusta ora sengaja mung sayang sabar dingin ajak melang pasti tekawin wong ayu pasti Kang Mas aja bohong sampean aja watir kanggo sing joget ora ketinggalan pasti kanggo Bapak Mega ayahe Parel kangge ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel kangge ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel lamun ora dadi siji apa sih wong ayu kula rela mati bunuh diri aja bagian bunuh diri Kang Mas aja wis no tangi aja nangis brite kanyawan lambe sing tipis banyu mata sing suci netes nyirami pipi wong loro madu janji janji pasti dadi siji kangge ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel ayahe Parel kanggo mama kawin Bu Haja Ida bos Galuajeng omah opae Delisa kanggo Kang Baskom kanggo mamae Bagas sing duwe putri kembar sing duwe hajat lamun ora dadi siji kula rela mati bunuh diri pokok dari siji wong sing percaya mudah-mudahan ya Kang Mas Wisnu tangi aja nangis brite kanyawan lambe sing tipis banyu mata sing suci netes nyirami pipi wong loro madu janji janji pasti dadi siji kanggo Mas Tungkul kangge Dede Bian kanggo musisi muda Galuajeng kanggo ayahe Parel terkhusus kanggo sing dihajat kangge ayahe Parel ayahe Parel lamun ora dadi siji kula rela mati bunuh diri ayahe Parel kangge ayahe Parel Wisnu tangi aja nangis brite kanyawan lambe sing tipis banyu mata sing suci netes nyirami pipi wong loro madu janji janji pasti dadi siji kanggo wong patro kanggo wong kepu jareku bener cinta jareku
aja, oh sayang sabar dingin.